Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan tetep pitados ing Gusti kanthi setya lan nampi salira rah dalem Gusti saben-saben derek Ekaristi. Apese Ekaristi ingkang wajib ingkang tansah kanthi setya ugi kula panjenengan riyayakake. Pancen wonten ing lampahing gesang kadangkala awake dhewe nemahi maneka warni alangan-alangan termasuk alam pikir kula panjenengan sing ndadosaken kula panjenengan nyok-nyok ragu-ragu anggenipun nampi salira dalem Gusti. Utawi nggih amargi kula panjenengan nebih kalian Gusti awit saking dosa ingkang kula panjenengan lampahi. Lumantar waosan Injil dinten menika, Gusti Yesus ugi ngadepi para murid lan tiyang kathah ingkang boten pitados ing panjenengane bilih panjenengane menika rotining gesang ingkang kaparingaken Allah kagem donya kagem tiang-tiang pitados. Lan benten kalian roti manah ingkang kala rumiyin dipun paringaken lumantar Musa kagem bangsa Israel. Menika ingkang dadosaken saperangan murid-murid dalem Gusti sami mundur, sami gelo, sami kuciwa lan bingung, lajeng nggih boten aktif, boten malih derek Gusti. Situasi menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami langkung-langkung yen nembe ngalami kekeringan hidup rohani. Pas awake dhewe mbok menawa duweni sesanggan sing abot, sing akeh, utawa ya sesanggane ora rampung-rampung anggone diadepi. Kadangkala kan awake dhewe terus kesel, lelah, capek, termasuk ana ing urip rohani. Saengga awake dhewe ya terus wegah sembahyang, wegah nderek misa, luwih ngepenke gawean kanggo nyukupi butuhing urip. Awit nggih sacara kadonyan nderek misa menika rasa-rasane ora ana wohe. Menapa malih anggone awake dhewe nderek misa lan nampi salira dalem Gusti tanpa persiapan, mung sekedar nampa. Lan saperangan kasus kadangkala nggih ngetingalake kados pundi pemahaman bab komuni menika nampi salira dalem Gusti tasih dereng pas. Wonten umpamane merga putrane nangis pengin njaluk roti sing ditampa simboke, terus merga ora tega simboke bar nampa komuni ora langsung didhahar ning digawa ana ing tempat duduk terus diwenehake putrane. Nah menika boten pas. Awit menapa? Putrane sing isih alit dereng paham sing dipangan menika salira dalem apa mung roti biasa. Kasus sanese umpamane awake dhewe anggone nampa komuni kurang pantes, saka ing omah wis nesu-nesu karo bojone utawa kalih putrane, merga dijak ning gereja ora gelem utawa dikon adus ora lek ndang-ndang merga wektune wis mepet le budal nyang gereja. Terus atine muntap, atine panas, tekan gereja ya isih anyel karo bojone karo anake. Ngasih arep nampa komuni ya urung bisa nduweni ati sing tentrem, ati sing ngapura, ati sing los wis ngapura anak utawi garwane. Ning ya tetep maju nampa. Menika nggih
jalari lajeng anggenipun kula panjenengan nampi komuni lan nderek ekaristi kados-kadose ora ana gunane, ora ana manfaate. Lajeng wae napa? Alah, misa-misa ya padha wae. Tundone awake dhewe terus ora saben minggu nderek misa, ora saben minggu berjuang nderek ekaristi. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 6 ayat 60 ngantos dumugi 69. Nalika samono akeh para murid sing padha kandha, pangandika iki gawe ewa, sapa sing gelem ngrungokake? Nanging Gusti Yesus priksa piyambak manawa para murid padha grundelan, banjur ngandika, "Apa iki marai kowe padha ewa? Iba yen nyipati putraning manungsa sinengkakake menyang papan sing sakmestine. Kang jalari urip iku roh, daging ora melu apa-apa. Mongko sabda kang dipangandikake iku roh lan urip. Nanging kowe sawetara ana kang ora ngandel." Mula wiwit sekawit Gusti Yesus priksa sapa sing ora ngandel lan sapa sing bakal nyidrani. Gusti ngandika maneh, "Mula aku kandha, ora ana sing bisa sowan aku yen ora diparengake dening Hyang Rama." Wiwit nalika samono akeh para murid sing padha mundur lan ora nderek Gusti maneh. Gusti banjur ndangu rasul 12, "Apa kowe ya arep melu lunga?" Simon Petrus munjuk, "Gusti, sinten ingkang badhe kula dereki?" Gusti menika ingkang kagungan sabdaning gesang langgeng. Kula sami pitados lan yakin Gusti menika Allah pepundhening umat. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil Yohanes bab 6 menika yen dilimbang-limbang didadosake diskusi utawi kontemplasi estu luar biasa menarik. Kados pundi Gusti Yesus ingkang mratandani panjenengane menika roti asal saking swarga lan estu bilih para murid lan tiang-tiang pitados didhawuhi supados nedha panjenengane menika adamel bingung lan reaksi ingkang macem-macem. Ing waosan Injil dinten menika dipun ketingalake kados pundi saperangan para murid ingkang wiwitanipun pitados ing Gusti lajeng padha mundur, padha mutung lan ora nderek Gusti maneh. Lan saking mriku Gusti Yesus dingendikake dening Yohanes priksa piyambak sapa sing ora ngandel, sapa sing bakal cidra, bakal berkhianat, bakal ora setya. Mila waosan Injil dinten menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Kados pundi ngayati iman kapitadosan kanthi setya wonten ing situasi kondisi kawontenan menapa kemawon. Mbuh pas awake dhewe seneng
mbuh pas awake dhewe susah, mbuh pas awake dhewe percaya banget karo Gusti Yesus, mbuh pas awake dhewe ragu-ragu amarga ningali situasi sing diadepi. Umpamane aktif neng lingkungan ning merga ningali lingkungane kok mung cerah sulaya, anane mung ngrumpi siji lan sijine, ngomongake elek ing liyan, utawa penguruse sing terlalu tanda kutip kejam, saengga umpamane sing ora aktif terus dicuthat saka daftar lingkungan, utawa sing ora disenengi terus ora digagas, ora digape. Kadangkala situasi-situasi menika ingkang adamel kula panjenengan terus mundur, terus mutung, terus ora setya. Utawi sing umum kalampah ngantos titiwanci dinten menika yen mirungganipun ing kalanganipun OMK, Orang Muda Katolik ingkang pados jodoh, kadangkala nek wis oleh jodoh sing ora saagama gampang banget murtad. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.